ajar. Kene, Licik. licik piye? Aku mau medun mbok pancal. Piye gitu. Kasih tahu, Pak. Piye? Wis kan. Kowe iki musuh. Pancal bebas no. Lah yo gua aturan. Aturan piye? Mancal ini dodok. Lah apa masalah? Kowe ning kene kok. Apa tulisanmu ra senep piye? Ajar wae. Dipancal ya? Kowe dibantu. Pancal. Dia caranya diwales. Diwales. Mana nih? Santai. Oke. Tak cilik. Kene. Wani tenan, Bro. Wani. Wani tenan, Bro. Ojo kaget wong. Kene. Aku kagetan. Kowe Kagetan. apa? Aku diketar. Wis diketak. Iya. Kaget. Kaget. Lawan tumbas tenan kowe. Wani ora? Milu-milu ngaget iki. Ora wani sing mlebu kene kok maju. Yo diai-diai. Kowe kan maju kowe. Hah? Maju. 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 Maju piye? Maju ah. Maju piye? Yo kok piye kok piye? Lah sikilku boleh gawe. Kok tak ligai. Gua yang ngomong dek mangmu lo. Dek mang tak keplai perkara sikilku boleh gawe. Gak yang ngomong ah. Iki mang. Lagi yang ngomong kok. Telat aku berarti. Telat. Sorry. Loh, sorry jane kowe. Aku. Yo. Maaf. Padha-padha. Ora lahir batin. Ora yo Wis bar lahir batin. Kene ndi? Mulai. Suwe mulai ngawur e. Saya apa no? Perang kok apa no? Perang kok apa? Adepi kowe ae. Iya. Yo. Dase kok foto kowe. Yo. Jase kok walang. Yo, dah. Dodone dak dodone. Sas panjang. Apa? Musa ini. Musa ini. Ribaten melek. Sone arep kok marah aku lah kok. Ya ra. Ora roh e. Mane. Melek. Sale ngene iki lho. Daripan. Melek. Anu Pak. Ya balik kabeh. Ora bisa. Hai. Ora iso. Ape piye kowe? Tak wae gotong. Mergane kelewat. Lewat. Ape model piye? Dilo. Ini siapa? Nyampe. Dengan piye? Kan piye iki nyampe? Nyampe. Nyampe kowe dhewe kok malah golek nyampe. Apa? Weh. Aku. Yo. Kowe apa ora nyamang? Nyampe. Aku wis ketok mata menungso. Mulus-mulus kakek dosa. Dosaku mau sithik kok. Mosok mesti iki. Dosamu sing akeh. Kok iso? Kowe iku pegawemu nggih dosa-dosa. Kok iso? Iso lae. Kamu sakit jelasno. Wis ketok mata lho. Matane loro ketok tetep. Tak lihat, aku tak perkoe dah orang. Jos, menang. Kok menang? Kok apa no musuh? Tak baca. Kok baca apa nih? Kuat tangi. Baca lo teh? Yes. Yes. Ono suaranya ora? Ono. Suaranya piye? Hei. Baca lo teh? Bres. Suaranya piye? Hei. Piye gak tahu sih? Suaranya piye? Hei. Piye? Ora toto kok iso piye? Waduh, ngono lho. Tak pancal. Mengge mae. Sopo sing mengi? Musuhe. Mangge lara tapi piye kok? Sing mengi sapa? Weh.
Ora. Sapa? Awak sehat ngene kok. Capek nih. Siapa gue? Lo. Orang gue. Nyoto. Orang dulu. FYP TikTok. Ah. Ibarat ini mungkin dok nang kabeh. Mungkin ini gue. Siapa gue? Sopaku. Surip. Yes. Sopaku. Surip. Yes. Jenenge Surip. Surip ku nomor dine ta ora? Ono apa? Asu. Surip. Urip. Surip. Asurip. Kalau malah cukup. Lah apa mah? Surip. Asu. Rip. Urip. Surip. Asu urip. Saya juga. Surip itu ono lagune. Piye? Lagune sing jos. Jos. Nah, kowe apa ora? Apa? Lah iya. Apa? Surip. Apa gue? Surip kenapa? Lagu. Lagunya apa? Ora ono. Apa? Ngono. Oke. Ini kita video. Kuwi ya? Nah, ini seko. Ayo gowe. Main dan lewat. Ya. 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 Hei. Stres. Surip hilang. Berbobok hilang. Walah, berbunga-bunga mulus wetenge. Mulus. Apa? Suti apa? mati. Itu yang ngono kok. Oh aku nyanyi malah dundelik. Lah ki medeni yo. Ini bener suaraku piye? Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong. Rumbar dek. Paten isek kok. Mantap toh. Ayo toh. Pertama ora banter gak ya wis. Banter nang ndi, Pak? Kita lah gue. Karo ta? Ora. Piye? Ora ayo bawa sikil. Ora ono sing mrengak sapa? Sing aku jalan sikile ra iso apa? Kancane iso. Kowe berapa ayo?
Hormat. Pikir. Wes. Kalau selama ini dulu. Adik, dulu. Dulu. Jadi lo. Oh, ya gagal. Iso ora. Ora becas. Oh, kalah karo aku. Mumpul kabeh. Mumpul. Mumpul sok. Mumpul kabeh. Mumpul lah. Mumpul lah tamro. Mumpul. Aja ngomong terus. Rajak. Piye? Iku berabiyes tok. Lah piye? Gede. Kene refleks muni lah. Iya iso dhuwur tadi. Sing apa ndi? Ngono kok. Layak papan tak bawa boy iki aku balik. Riwe. Dosamu. Ayo. Tes, ayo reko ayo. Halo, sama. Sing akeh. Akeh kuat. Salto, Nyanyi musuh. mulai. So. Sekarang so. Enggak uri. Kang Kocol. Tadi orang mau tolong ini loh. Tahu yoi. Ya, jangan kerja deh kok. Kerja. Neng basa dua ini. Oke. Langsung tangi. Langsung tali perkara. Perkara gue pesing. Siapa? Depan apa sih? Uyo ye. Biasanya mau cokot tuh, udah lah kok ora. Modal. Ya, sembilan. Mati aku. Ayo. Royok. Ada semua. Udah kencang ini. Suat dong.
Ting. Kira sapa? Ane tuku nganu ketok. Kowe buat rute didadekno kecok. Iya, dodone pasar esuk-esuk. Ulek Nangep ya. Ngono kuwi nak ulek. Hei. Tak ulek iki piye? ulek ngono. Ora iso nyamble. Dudeng. Wani ta ora? Ngidoni wani ora? Gak mundur. Yes! Wah, ya! Mati kowe. Oh, darbe. Pindu babalan pace. Yen kowe gandhae mak nyawamu. Kowe becek wis sumikiro. Bali apa mati sowan. Aku gelem sumikir. Nanging kabeh opo diponi. Yen to kowe cepaplah depane lemah. Serno depane pantau wae. Maju. Wah pecah. Bacotnya apa mati deh bawa gini? Mati mu sesuai bawa gini. Bocah, parah tuh. Perang, suruh berambulan. Nangis, wani, panjang, colong Melayu. Apa sih bukan lo? Loncat rusak dengan palagan. Masih kalah. Karo kowe iki ora. Aku golek papan kang jembar, kanggo nugih gulu papan kene. Mula kanthi kuwi, yen isa kepengin nyawang kebiaran jagat, bali kowe. Entok ini papan kene, sapa sing kowe maju kowe? Wah, iya. Pembantu pemati papan kene. Cukup. Orang yang ngandel ke atas sing balung kajene kowe. Sing ngarep ora kuwi. Sawang aku.
Lu pengen balik? Yo, Aku pengen balik ke waktu aku apa di mana? Serno di mana Bantul? bentar di sana kan? Ayo. Jadi karena sikil gini paman gini. Mau aku sun jaluk begini. Ayo, ya, Kitlang ada wados di Manula. Lilipah, orang ko iwangon to. Liliyu kelawanan kurondo sing ayu ayu. Yen ora sing ayu ning pangarepan kumong kowe bakal tak bakal mati ning aku kowe curi. Elot dalah mati so tanganku.